Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Para penisepuh, para sepengkang kula bektosi, para tamu kaku putri ingkang kinurmatan, langkung Bapak Muhammad Marsakan saha pangamjong ingkang kula hormati ugi. Saderengipun kula ananggapi atur pangadikan panjenengan, monggo kodhe kita ngambali malih ngaturaken puji syukur atansanipun Allah ingkang Maha Kuwaos. Dene kita tasih pinaringan kalujengan kasangsa kesempatan sehingga saged rawuh makempal silaturahim wonten ing gedung enjang siang punika. Bapak Muhammad Marsakan kami ingkang hormati, kepareng hananggapi atur pangadikan panjenengan minangka taling basa saking Bapak Wijikan Ibu ingkang sepisan salam kawijengan kula tampi lan kula aturaken dumateng keluarga besar Ibu Murni kanthi wasilah ugi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kalujengan rahmat seberkahipun Allah tansah pinaringna dumateng keluarga besar Bapak Wiji saha panggayongipun. Kaping kalih ugi panjenengan ngaturaken putra temanten kakung ingkang silipun Bagus Warjo ingkang sampun panjenengan pasrahaken lumantar Bapak Muhammad Marsakan sarjana agami ingkang menika kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Teman agung kula tampi kanthi suka enang penggalih apabila mangke sampun ndungkap titiwanipun temanten badhe kapanggihi kadhawuhaken wonten ing enjang siang punika. Ugi panjenengan maringi syarat sarana rabi mekaten ugi kula tampi kanthi suka rai penggalih mugi-mugi kanthi menika saged njalari rumakatipun pasrehen antaraipun bepisanan kekalihipun. Bapak Marsakan ingkang hormati, ingkang salajengipun apabila mangke adicara wonten ing enjang siang punika sampun paripurna, panjenengan badhe nyuwun pamit kundur dumugi dalem piyambak-piyambak ingkang menika kula namung saged ndedonga dhateng Allah mugi-mugi tindak nyansak rombongan saking gedung mriki dumugi dalem manggung tansah pinaringan kalujengan utalang satunggal punapa. Ingkang pungkasan ugi Bapak Muhammad Marsakan Ibu sekalian pangamjong katuran lenggah ingkang sampun kasediaaken dene wonten kiranipun saestu kula nyuwun pangapunten. Ngaten Bapak manggung ingkang hormati, atur kala minangkani suwe saking Ibu Murni saha para keluarga. Wonten kirang kula matur kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.